guys, wala kok ya wis kono wis 1000 neh. Kandani iki mang jempol receng mang lho gimana ya. Gerak kabeh iki jempol iki, bola-bola ku iki. Kalah telepon, ya takone telepon bibi kok. Wape pokoknya pon ora ajar. Yo kalah telepon aku yo sapa tak telepon kabeh lagi. Alah, pecah sidine. Ojore banter-banter to mana pecah sidine kok. Kan nuntut bolak kan nuntut ya. Pengis. Paus. Masalah, kalem-kalem masalah. Wis ditap-tap wis menang terus ngene yo. Aduh. Telepon iki sing menantang ngono lho, telepon sapa ngono. Ngalah sik, Bus. Ya. Ngalah sik piye nah wong sing tap-tap biantre ngene kok kudu. 1,4 pisan. Banyak jurus andalan ke kanan, asik. Rayuan Mas cak gelem apa? Alah we. Delok to lho. Lemes. Telepon bupati ya. Di nomornya piye telepone? Bupatine. Kalah telepon penceng lah, kuwi lho menantang kuwi. Penceng wonge laptop anjir. Lah ya telepon kok. Telepon Pak Lurah, yo nek duwe nomor Pak Lurah kon telepon Pak Lurah. Apa yang ku rasakan? Mama telepon wis rasa komen telepon guys wis dalu bukan telepon ngurap. Ya wis dalu telepon momon sing. Ayo sing kalah apa no? Cak mau nek kalah tak. Blue ayu ini. Blue ayu ning pelukan kae. Wes aja tap-tap tok, keep ae. Ayo, mosok dino mbok ngegip. Yo to ngegip berarti tiket kene kok. Napa? $1,5 M. Lah blodok, kepo piye blodok kae. Blodok. Kurang sopan piye lho sampe nek komenmu yo elek to Mas. Astaga. Bondo Mas mbok sampean Mas Bondo nyapo. Piye komene? Lah yo jarene iki mau lah wis wacana kok takone. Sing standar di bawah kuwi to. Yo. Kok berarti wongku berarti ya bagus ngono. Bagus dhewe nak. Ganteng dhewe nak. Apa jenenge? Lali aku. Ilingku mau lagu ya Allah, lindungi Bapak.
Sing kalah telepon bibi utang 100. Piye le kok kon telepon Effendi lho, kon telepon ke bengi lho, kon telepon Yanto ke bengi lho, sapa jenenge? Pandi. Yanto kuwi jenenge kok. Sapa jenenge? Kulkas. Lompat bintang gue ya, lompat bintang kok apa? Tembok. Oke, aku telepon ya, bocahnya aku telepon. Urung kalah kok. Lu urung ya, lu. Wis menyerah kok piye? Wis menyerah piye? Aku kalah kon baca awakmu anjir, ya wis ya gak sido. Yo kok wae le, kok wae. Wes kok gimana tak lagi hai. Cedak. Cedak. Kurang ajar ya jenenge. Wes aja kata-kata telepon. Ya, wis ganti calonnya ganti, aja telepon. Yo, aja telepon Raina. Kaget lho dia jere kaget. Nangis Kaget piye lah kudu kaget iki. Ih kaget ngono. Kalah joget. Busana melaan aja. Kalah joget. Duh, Mas Lexi pindah rene. Ayo Mas Lexi. Mulung. Dalem. Kuwi langsung nyeluk wong ke aku. Nek jenengku kok terae kok. Janjiku. Pas Miarti, kok bantu aku kok. Mau lho sing Iladi mang kok ora nang ketok to nanti lho. Betul ya. Mbok mau medun. Tepo Sakinah ki piye le? Sing piye tepo Sakinah ki? Jaring-jaring ya, jaring-jaring terus, Bi. Kalah maca Pancasila lah iki lho ketocok ketoke. Kalah maca Pancasila. Apa to ora kuwi? Tepuk Sakinah sing biyen neh lagi. Sumet semite mbus. Lempung bola kakan rokok. Digone hotel endi mangka kok suwi teman-teman. Pak nih. Sing kalah maca Pancasila. Eneng. Ora ngeprek. Mbak Yanti kamu cantik terus gak capek tau? Ya Allah. Mas aku cantik. Cantik mana? Cantik. Ben satu seneng wong kalah terus. Yo ngono lho. Guyu. Merengut maneh kalah. Guys, yang lain mana guys? Topi caca. Coba aja bahas kuwi, aja bahas liyane Raka wis aku. Tak apa nenek no. Bahas kuwi ora ndang bahas fokus iki. Raka sapa lek kuwi? Kok Raka? Masa dibahas Mas, ora penting. Ayo Nora, thank you. Wes ayo. Aki BTTP serasa penting anu serasa penting gua ilang. Iya, Mas Patu Ibnu. Maca Yasin lho, kedawan bola kok iso. Kok apa mau ya? Yasin, ngono ta oke deal. Iso lho koyo sabare kok. Pancasila, ayo Pancasila. Satu. Nunggu kowe keson masa tak podo ae. Aku malah kok mau selesu aku. Ayo Pancasila Ya ampun, kalah nah. Wes aku nek bahasa aku metu Mas, wes males aku mbek wong-wong dicocok iku. Rendang fokus PK malah.
Raka adalah apa kuwi? Wes rasa digagas. Gila toh. Umur piro toh ora hafal Pancasila iki? Sama likur, Le. Lah. Wes tuwa ora apal ngisi-ngisi tapi sak ayu aku to timbang Rai. Rapoko rapal. Sekolah wis lulus suwi dadine ya lali deh. Dari kalah macane undang-undang iki. Undang-undang. Nah, undang-undang gak ora apal lek angkat tangan aku. Maca Yasin. Kok iso maca Yasin to? Kedawan maca Yasin kok ya ora itu PK no kok. Malah ngati. Ude bar ki. Alah ya lara kabeh ude. Selawatan bus ya, bagi selawatan wae. Barki maca doa makan ya. Ya sing ngono kuwi lho, sing gampang-gampang ngono kuwi lho. Caca bola ya, caca. Ayo caca, kindi caca. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Mas lagi. Leru Indonesia Raya. Nyanyi Indonesia Raya Bargi. Bargi kalah. Guys menang lo guys, nek menang. Indonesia Nek Raya. menang ayo guys. Guys nek menang kok Mas Bos nyanyi wae guys. Please. Nek dia ngomong ki sing duwe nganu aja. Wes toh. Bisa satu cowok sini wae iki aku kepegel aku. No, Ibnu kuwi lho no, ana satu cowok sini kuwi lho no. Si Yo kan ngomong to, sapa mau? gantian piye Mbak Dian, yo gantian. Pancen kalah Badian jar. Yo, ini kalah terus kok. Kayak genane kan kalah terus. Nanti bahagia di polno sih. Aku kalah wae bahagia ta, apa meneng-meneng. Oke Mas, aku waris Tambah. kok urip. Kok Nova kok bodrek. Indonesia Raya pokoknya ya ngono lho siaki. Sumpah Pemuda, jangan angel le, Sumpah Pemuda bareng. Nah persiapan Apa? untuk lirik lho Indonesia Raya kok iso. Apa lagu? Indonesia Raya. Kamu itu bilang? Bagi sih kayak topi ini. Mas Lexi terima kasih Mas Lexi. Mas Pocong terima kasih Mas Pocong topi ini. Indonesia ya apa lah resmo? Mengheningkan cipta mulai.
Di Mas Pocong mang ora ketok. Dengan seluruh mengeningkan cipta coy. Ya kuwi kok iso tandem menginginkan cipta kayak kuwi to. Ketok seru ya nyanyi Indonesia Raya ini. Aku tak sing hormat ngene itu. Masuk proklamasi barang iki piye lek. Kalah nih kok. Neng di to ngomong gitu. Ayo toh mawar-mawar dan tuncal lagi peduga kan duwe kan duwe sopo-sopo aku. Pokok Indonesia Raya, iya Indonesia Raya, Indonesia Raya. Dene wis delok lirik ya, San. Dicekeli lho. Ayo Indonesia Raya. Dulu lah donat ku lho. Masih Mas Onto. Ayo tak hormat aku. Iya emang kalau teh. Indonesia tanah air. Ya Allah. Lho, penonton semangat ndak hormat. Semangat ini kabeh lho. Iya. Ndak hormat semangat ndak umum. Kok nek iki aku menang, Mas Bus nyanyi mengheningkan cipta aku tuh caption-e kudu ngene kabeh ya, ngene. Oke? Oke? Ayo kabeh ya, pokoke ayo menang aku. Mas Bus nyanyi mengheningkan cipta di apa ora? Ayo, kompak yo. Ngene kabeh. Ngene yo. Apal ora lali aku. Pokok emojine sing iku lho, guys, emojine sing sedih ambek ngene ndelok lho yo. Oke. Yo. Mas siap yo. Pindahan nih, guys. Pindahan nih, nyanyi. Ayo, cepet.
telepon betitip tuh, tahu tuh. Ayo kan bro. Ayo, siap guys. Loh, guys kenceng lagi badannya. Nih cah, karung ngegip, aja mau tap ayo. Ayo guys, mengheningkan cipta, ayo. Alah, nakana Senin. Berguyu laka-laka ya sini guys. Ayo, Mas Cet, kalian ayo Mas. Ayo kali dua. Ayo, semuanya ini cian Pak. Cotos. Orang apa menang bisa. Lah. Ini ratu benisik ngatar ki. Is, Adian, kok belum bubuk loh Kak? Di sana udah jam 1. Ojo pindah ya. Kalah ki aku kira sana ki. Oke, mengheningkan cipta, dia nyanyi mengheningkan cipta. Mengheningkan cipta. Mengheningkan cipta. Mulai. Ayo, seleksi ini. Pas, paijo. Ayo, ini kape. Tapi sitok namin menang kok. So. Ayo, so, bentar-bentar 3 set. Ayo, sendi mawar langsung salah kape. Ayo, saya cepet-cepet aku salah bisa. Kan aku mengheningkan cipta malah dengan Iya kok. Ayo guys, sudah sampai kalah guys. Tap. Jagawin bola ya, wis win 6 lho tok dari. Delok kan 10 nang kali 3 tapi siji kayak ning cocok pedonane sa. Kalah ki. Satu lagi tapi guys. Satu, ayo. Kak Abdillah kan juga. Ayo, satu topi. Satu topi menang wisan yo. Yo lah mengheningkan ciptaan iki lho yo. Imajine ngono ki yo. Wek kok topi le kok. Iya kalau Bang Wit, thank you Bang Wit. Ayo mengheningkan cipta menyanyi, dia nyanyi tenan. Bintang kecil gak seruan nah yo lagunya aku ket. Mas lagi malah pundah ngono kok. Yo ora apa-apa gentenan. Guys, macam mbaknya direkod, maksudnya direkod apa? Yes, ayo guys, tap aja ke guys. Aja yang berbaur negara, bilangnya apa? Mungkin juga ngenyak kok, kena nyanyi kok gitu. Calonnya ini nyanyi, orang kok merendahkan Indonesia, gitu. Iya, calonnya nyanyi kok ya. Nyanyi itu kita mengingat negara kita, ngapal lo Pancasila, ngono-ngono kuwi kok. Lho. RHM Mbah Bus wae RHM iki. Kalah ki lho, Man. Aduh. Bisa nyanyi ya. Juga guys, budak iki kok aja kono aja tap cahe, kono aja. Yo, ngono iki harus tap kok. Iki caption iki, urung kok wis padha caption iki piye to? Caption-e hafal to ora ya. Nyanyi. Ora ono lirike. Awas guys, kono budak guys. Apa ya, Mas Lexi?
lagune piye lagune aku apa lelengno lho ya. Ya, siap-siap semuanya. Aku tak jadi DJ nih. Jadi apa sih? Mengeningkan cipta ki lagune piye sih? Dengan ya seluruh angkasa raya Alah kok jalan marah ya lah, alah. Alah, wes siap. mengeningkan lali kan sekolah lulus berapa tahun. Wes tuwek. Ganti calon mari yo, ganti calonnya apa ngono? Apa cah kesel ngeklak aku panas sama. Ngapal nang soalnya otaknya berpikir ya lali kabeh. Gak ngono caca yo kok kompak ngono yo menginginkan cipta yo emojine ngene kabeh. Ya ora Mas, ning kono piye yo? Yo. Wes sekarang sing negara wedi aku. Enggak apa-apa, kita itu mengenang, bukan ngenyek. Nek kene kecuali kene nyokel gendera, kene ida apa kene piye blawi menghina. Oh kene iki mengenang lagu itu Yo, enggak salah. Kalah nyebur kali ora ono kali ning kene ora ono kali. Balonku ada 5 ya selawatan. Iki lho. Sing digawe mak cinta ngene iki apa ya kuwi lagune kuwi ya. Lali aku. Mak cintai sapa nih? Mak cinta sing melok Junel kuwi lho. Aku karo sapa le mak cintai? Mas Aji Mas tapi nek nyeluk Mas sore 2M yo sing tap sampai 2M,1 ta. Mbak tanggal 2 mainin ngujuran. Ngujuran ini? Tenang bos, mesinku tap ndak umum yo. No momen tapi sing tap tak akoni ya tenan matur suwun sing tap. Ayo guys, pas menang no Mas Agus. Kalah no. Gak ganteng sih tapi gak demen. Ora ganteng yo ben. Yang penting menghibur. Tanggal 28 bareng Mbak Yanti orang bus. Iya. Iya toh, tak jemput. Mainin nih di kok iso. Ya pokoknya tak jemput sing ngono lho. Dulu bos ya. Tepuk tangan semuanya, ayo tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan. Semuanya tepuk tangan toh. Cek kalah solawatan ae. Mbak kapan main karo Putra Bisma besok malam insyaallah.
Aja toh Mbak Dian Rana. Mas dikasih Mbak Dian Rana parfum dititipkan ke aku. Kasih apa? Parfum. Kamu nggak mau ya udah aku ambil sendiri ya. Yo mau orang mau gitu kok iso. Aku pas parfumku entek. Parfumnya tapi cewek banget. Salah cewek tangguh tepat. Soalnya tak joli sampai tak gawe aku lah kadang tak buka ya ora jarak kok. Maksudnya piye? Sing Kan dikirimi dua kembar lah aku gak ngerti maksudnya sing tidak. Yo enak sing coba banget sih. yo ora yo jalan pokoknya sing cowok. Oke, iya sama udah cewek Jalan kok yo ora iso kok. Bisa. Gak. Bisa. Ora. Bisa. Ora iso pokoknya ora iso. Bisa kudu. Bisa. Tetep kudu. Kudu iso. Mas Bu. Ora iso. Iso. Ora. Iso. Udah nih ra iso kok cek ngeyel ae. Aku mau. Aku yo mau kok. Aku lah yo melepat dulu. Ngeyel ae kan ngeyel ae. Ora. Aku mah. Iwan paling ngeyel apa? Ayo. Kowe. Aku gitu. Oh, wegel aku. Ras terkuat yo, ras terkuat di bumi yo mak-mak ngene iki. Tepil parfumnya Mbak. Oh, kamu mau beliin juga ya? Kok minta diskon? Boleh loh. Wonge tuku dhewe kuwi kok. Saya menerima kiriman parfum apapun loh guys. Parfum mbakku ora gelem. Yo, arene ra ngontal ya wis. Lodok. Lah cara semangan ono kok meng. Mula nek dene ku yo ngono kuwi, ra eling aku nek mangan dhek, mletene raja. Ngono ora mbok uyoi. Nek mangan yo budal dhewe dhek, ra eling aku dhek. Yo yo. Yanto nek awan Yanto, Yanti kuali nek bengi Yanti nek awan Yanto kuwi. OTW ngono kok. Ora bisa dok ayo wis kok OTW wae. Untung wingi gak iya, ya Allah Mas misalnya sampean di nusul. Nah iya ngono kok alok kaya kelas nusul. Aku ngomongin ini ning Pandi. Ya Allah, iki mau Mas Bus menggelem tenan deter apa? Apa kalah gara-gara apa? Dikomeni wong gak nusul tenan ya ngesana dada tuh wis rening. Ras do mangan eno berarti. Ya Allah Mas, aku ki lho ya wis kok ngono kuwi ya bareng Jatirogo adoh ya to. Jablas singgahan ki gak enek bakul sito atau kan pasar singgahan iku gak enek aku jablas lurus wis ngliwati omahe kuwi, omahe Candingi kuwi. Ora nemu apa pakir aku ngetero mulane balik nih. Aku ada singgahan apa aku. Kaya ulo tenan jarok men. Lho lagi bocah ning kene iki Fandi. Lah kok aku pe dicetak. Apa tak cek jualan ning omahku aja nih. Juga apa mbak ketemu sampean wis warak. Warak kok koyo malah lesu. Lho kuwi kalah ngono kok lho. Ayo nyanyi apa kuwi? Balonku ada 5. Tio tapi kalian pun aku rumah tarik.
Balon kau ada lama, rapa-rapa warnanya. Hijau panang kalapa, merah mata dan bara. Melatas balon hijau tar. Betapa sangat kaca. Jalan ke tanggal 4. Apa orot-orot. Alah, orang-orang kita. Ono orang-orang barang. Lah rat-rat nek diganti opo? Ya, orang-orang. Orang-orang. Masya Allah. Ya. Kajang. Ayo guys. Oke guys, sekali lagi guys. Triple guys. Topi sitok. Ayang. Kak Ayang. Kak Ayang sehat-sehat. Thank you bosku. Thank you bosku. Ayo guys, satu lagi guys. Satu lagi biar dia nyanyi gentenan. Tarik ngono lho untuk mbadok. Naik kok. Iku tak terlalu rewu. Oh, entah saya thank you Kak. Ayo Kak, bantu guys. Yo. Iya Kak, Kak Ayang. Apik le. Guys, sampai tuku soal guys. Alah. Soal kolor. Endorse. Mah aku ora dendos kok. Lah kuwi mang Ya ora le, aku mesti nawakno wong-wong lho. Lho, 115.000 dapat 4 iki. oh main itu kok. Kayane kandel iki. Gombal-gombalan ae sing kalah menuju. Kamu tahu enggak ngono ya? Ngono kuwi. Tahu atu. Kamu tahu gerdu? Tahu dong. Yuk no dasemu ngono. Kalah man kecubung ya mendem bolo kok iso. Kalah selawatan yo nek selawatan. Gitu ya. 8 nomor guys. 8 nomor beda. Beda orang. Yo kalah saya ketok 28 ya, pokok 28 nih. Mas Riota tahu nonton kita yo, tapi Mas Riota itu paling baik. Sudah mencoba Mas Riota kurang berikan feels like bunga. ditanyain warna-warni mau dibeliin warna-warni. Lah kembali maca ya. Wis pegel tap-tap laren bolo wis 2 M ngono kok. Nyantai-nyantai wae tap-tap. Kalang Gombali lah, kuwi cak kuwi kon Gombali ora iso. Blopor harus nyekot belas aku kerja gune kok. Gak apa-apa, nek tuku ngono ki memang gak ngerti sampean. Sementing ki sampean nge video ngono lho. Ora iso video. Ya wes, son nek pertuan takon nge video tak video ayo. Apa sing mbok dol ngono lho. Kuwi ya, pokok sak dung-dung. saldone kuwi beda, saldone gak kaya ning TikTok sing kene di-give wong, saldone ning affiliate. Ngono enggak? Oh, wi nek sampean payu mbok pira-pira kan nek bakul memang badine mau 2.000, mbok 5.000 paling akeh 2.000 kan iso nglumpuk. Kayak kuwi nglumpuk dadi 400. Iya ta. Tapi wis pirang wulan ae 400 iki mah 3 wulan ya tak jarno. Siapa so? Oh, basir. Melayang cinta satu malam.
jaluk Gus. Om jaluk apa kuwi? Jaluk pangkul. Jaluk pangkul. Jaluk Iya, apa? ubi macam. 400.000. Sarung Dikira 50.000. Warimor ki lho, Warimor lho, ora Warimor ki. Warimor dilek ora ono mereke man. ya pepak Solo Mas, aku tuh kok mau kena. Nah, masa yuk kena. Gue sholat tenan to ora wi. Kurang ajar dikira aku orang Islam ya. Ngono ki kan jawab iya kan Cik. Iya, ngono ki kan jawab. Ngono ki kan jawab iya. Iya. Wong ya rene 100.000 kok wis cemit meno. Emosi gue. Ya. Apel ngono ambek mbake. Duh, kalah. Ayo silakan. Ini nyanyi apa kira-kira? Tuan Wafa, teman-teman tolong di typing. Alah. Ojo lu. Bring sing cepres ngono. Dene kiri. Hukuman iki lho kok. Ora gorene le, ora tak komen. Selawat. Selawat apa? Romantis sih kaya gini lho, romantis yo. Wis apa? Bose asma tama. Ora pecoan terus. Gombal bahasa Indonesia. Piye gombal carane gombal piye? Dul, nyanyi sajadah merah. Sajadah merah apa? Apa ki calone kok meneng ae malah kok. Lah iya tak kan nulis. Apa lagi? Selawat Jibril lho. Selawat, padha ngongkon selawat. Allahumma ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wes ya. Burung, semuanya berdoa ya. Masuk yo nah. Yo iya toh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sabar. Gedok payu, gedok panasen. Panas. Insyaallah subhanallah la haula wala quwwata illa billah. Gunung sing tapping yo ngene kabeh kok lho. Masyaallah. Yo kan tak kongkon ngene. Piye iki? Masyaallah. Kon aku nyanyi yo emote ngono. Muhammad. Kon aku nyanyi yo emote gambar wong wedok jilbaban iki jelas. Assalamualaikum Fatihah, Fatihah barang yo kok kuwi. Nyun barokah Gus Mbus ya, muga-muga barokah kabeh. Amin. Engkek menang pisan engkek win ku ilang sa. Enggak. Aku biasa aja. Win ku ilang. Amin. Ada lorana kaprakes kita tambahnya apa ya? Wis apa lah resepsi ning balai desa kuwi? Pelantikan. Apa kok resepsi men? Pelantikan kami tuh. Iya. Sopo wong di balik kami tuh? Lah, alah. Sesuk. Gentine sapa dok kuwi? Gentine kami tuh sapa kuwi? Ya, temen aku lah. Masih. Pasar. Tapi masaknya apa?
Karo aku lagi. Kata-kata nih Mbak, kamu bersama laki-laki yang kamu pilih, sedangkan aku bersama luka yang tak kunjung pulih. Mana dah? Kepeseng. Ini bisa membawa